basis ngungrum. Apik to Mas ya. Suaramu ngono kuwi yen aku karo ndulang bojomu. Nggih. Wis penak. Ayo. Iya, jenengan ngematke iya. aku wae soalnya. Yo, penak. Nek umpama bojomu mangan entek akeh iki aku senten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho, Aduh, pipiku terluka. kok iso arepe mbok abong iki lho? Ibu nyapa to? Iya, tapi yo nyuwun idi pangestu tok wae. Kan ibu kan apa-apa lho. Ora sah, kok iso ning ngesor wae. Kowe manten urung apa-apa wis mbok ada HP pirang saya. Suwengane ndungoke kono lho. Bojoku wis punuken. Apa? Padake buta ae ora. Apa? Langsing. Sikut. Langsing. Ibu, Piye-piye, Dok? kula nyuwun tengah pangestu nggih Ibu. Muga kula Aduh. bebrayan kalian menika saged langgeng sakinah mawaddah warahmah nggih Ibu. Ya, tak pengestoni muga-muga ndang rampung ya. Rampung. Bapak! Bapak! Cacat. Nek kono ae nyapa mbok cium. Kono ae. Aku lo gigit. Oke lho. Ah. Loh, Mbak Elisa Orkaros Alaso dikersake Aduh, karo Pak iki. Sugiono. Saestu kok pancen iki digawe seneng tenan kok Ayo. Mas. Elisa. Yo dihormati Cok, Gini. disupoti nganggo arum Bali. Arum tali. Ora arum ya. Ayo. Sumunar pacar kayane, yen ya suwe sewes patirane nang semakin. Esemanis, ratitis, enggak, hidup, sinurane samanae. Monggo jumeneng, kayu warang gendong, angkatan ridho, laksana siwaraga. Asem walipun, para pamiyarsa, mesti nggambrehaken suwasana. Dagenge suwasana. Iringane metumu kaya metune calon arang. Salarang gimana sih, Hanik? Eh? Hanik, aku izin loh ketemu meneh. Aku izin ketemu awakmu. Iya, biyen yang biyen. Tapi pancene aku ki tresno karo awakmu jaman biyen. Jadi sing wedok ki bar ngombe pil cengoh napa? Lah Apa ngopo? cengok? Oh sing lanange kaya ngono kok iso mbok Eh, panjenengan apa eh. ya kaya Eh, kepenyan. Jangan remehkan, jangan remehkan. Don't look from the outside but look from in the heart. Nah, Nyapa ngawit? just the book from the Pangananmu cover. dong jati kan aku nih. Aku ndek iki mantung jati isu tak tokne kupu-kupu. Kok dadak rer. Nek klutuk, ceto, gedang, Iya. dipangan enak. Enak. Klitik, Klitik apa? ning nggonku digoleki polisi. Apa kuwi? Klitik. No. Gak wale iki. Ning nggonku digoleki polisi iki, Justru malah nggak enak loh, Sa. kenapa? Kalau jadi istriku seumpama ya, Iya. ini nggak bohong loh, Iya. ini realita loh. Kalau di pasamuan seperti ini Mas Cahyo, itu terhormat kok. Betul. Waduh, undangan pamane. Iya. Tertulis, undangan khususan Bapak Jo Klitik dan Bu Klitik jelas. Pak Cahyo pamane. Undangan khususan Pak Cahyo dan Bu Cahyo jelas. Jajal sampean karo kuwi. Ya jelas. Ora iso. Kok iso? Undangan khususan Pak Klutuk dengan Blue Kutuk lah. Gak enak Mas. Ah, enak. Ngono. Coba klutuk, Loh, kok iya belok toh. kutuk. Loh, lah iya jelas loh. Aku nggak suka, aku lebih suka yang jelek-jelek kayak gini lebih setia daripada yang bagus-bagus Bagus-bagus. klitik karo komadi. Kok mati. Tadi katanya keran kok Adi Coro namanya komadi. Ini Bapak Cahyo Kuntadi kok komadi. Ayo Pak Komadi
Komadi iki mau. Aku yo arep protes. Lah ngopo? Iki mau tutur-tuture Semar mau. Aku sebagai wong wedok, aku ora trimo. Ora trimo ki Ora pengen ora trimo wong urung dikirim kok kon trimo piye. Ora mau Semare ngomong apa ngarep mau tentang wong wedok. Wong wedok nek ning omah ora gelem dandan mung dasteran atau karo bojone. Tapi nek metu ning mall gelem dandan, gelem maca ngono kuwi. Lah kuwi tidak suka itu Pak Komadi. Loh, padahal saiki tak takoni pertanyaannya. Biyen lek golek bojoe piye ndelok raine apa ndelok jerone? Nah. Kok sik Nek pancen ndelok jerone Oh, sik, berarti Mbak. inner beauty-ne sing disenengi. Sing bener ki ndelok jabone tapi mbayangne jerone, ngono lho. Biyen ki ngono kuwi. Kudu kaya ngono berarti. Sik. Tegese Mas, jerone ki ini yang atine. membuat kata-kata penjenengan lho. Nggih. Harus bisa meluruskan. Bisa saya Ayo, meluruskan. Bang. Ning Mas ana Komadi. meneh sing tak luruske Mbak Elisa. Pripun? Lah kowe wis kondang tanggapan tekan ngendi-ngendi yen luar negeri wis tau. Ku jenenge aku iso Komardi lho. Kok Komadi? Komadi lho. Iki aku menurut Pranoto Adicara. Sawangan to tulisane? Sarmadi. Iya. Wis kaya lagu ya Sarmadi ana ning tanggal. Enggak, itu kan menggambarkan tidak hanya masnya tidak keseluruhan seperti itu Mbak Isa. Iya, Itu kan lho. aku ra trimo wong wedok iki ayune ya pas dasteran malahan. Iya wis tau. Mungkin mboten bugasi. Iya. Paling plong iki dasteran blong ngono ki ra nggo apa-apa ngono rasane wis seneng ha sing disawang mung bojone. Cara sing gawe daster sampean, aku dastere. Masa ngono? Iya no. Mergane Wah, ngerti padange hawa. Lah Mas Kluthuk pomo Mbak Elisa nggih daster sampean dadi apa? Aku dadi sandal. Lho kok adomen. Iso ndangak ndelok opo. Kok iso dadi sandal ki lho. Lah nek kene daster to, Yo, aku dadi duit. tau iso. dadi Iya no, sing nyekel Mbak Elisa. Terus duitnya terus dilebokne kene. Iya, kowe ora seneng kowe. Yo lek sing nyekel wong itu ayu-ayu. Heeh. Lah lek kowe tiba ning pasar. Nyapa? Sing nyekel bakul capar. Piye? Taleni seret dipeniteni bro picek kowe. Iya, ora penak ya. dipeniteni. Umpama gawe daster sumuk terus adus, kowe dadi apa? Sabun. Lho, piye kuwi? Dadi sabun kowe nak. Apa? Iya. Elisa nggih daster Eh. mulai sabunan. Nggih. Mlebu jeding seret adus to. Iya. Sing adus apa? Elisa. Iya, sing adus. Seret. Sing kowe Nyepat dadi apa? pertama sabun Iya, iki. iya, Dadi iya. sabun ki powe nak. Iya. Piye kok iso Dan- enak? Elisa mulai tanggapan tangga daster cepet das. Seret Pelek. Waduh, nyandalne apa kuwi? daster Aduh, kowe dadi apa? sabun. Nggonmu ning ndi? Ya ning andi kene. Rono Elisa. Sik nyeluk kene. Rono karo Elisa. Aku yo meneng ae no. Lah nyapa? Sabun no. Oh iya. Masa sabun ngomong. Sabun ya. meneng no. Sabun. Iya bener. Terakhir asal Serat. Gatel ta? Gatel. gatel piye to? Lah ngene ngukur geger. Nyepot no. Lah apa? Karo ruwe lah nyopot apa kuwi nek kono. Yo nyepot Jakarta Semarang no. Apa kok Jakarta Semarang ki lho? Jakarta iki plate apa? B. Semarang. H. Lah yo nyepot BH kuwi mau. Oh, kere. Cantelke. Cedele terus. Sama kok kowe ning kono. Aku ning ngarepe kene. Dadi apa? Sabun. Ngono ki omono saja mbok cepot. Ya aku meneng ae no. Lah ngopo? Sabun no. Oh iya. Sing terakhir. Kar kuwi. Sing terakhir. Iya. Seret ya. Serah. Ngapa ngene-ngene? Delok to. Ngapa? Serah. Terus bar kuwi piye bar kuwi? Lek iki canom kan biasanya gaya lho. Heeh. Lek nyepot kan ora harus ngene iki Wah, ora. ngene tangan. Ya wis gawe jempolan lho. Iya. Serah. Kuwi nyopot apa sih? Nyepot cek Ducel. Yo pas sendal. ya pas sabun. Aku akhirnya gelagepan. Masa. Yo elekno no Mas Kluthuk. Ora iso ngelekne no, Lah Pak. kan ra sopan ngono kuwi. Aku lo sabun lho, Pak. Oh, sabun. Ora Sabun meneng wae ya. Tek akhirnya Begitu kene gerah, serat diuncale pelek ngono. numpang sabun to. Iya. Syukur. Tek. Urang-urang njupuk sabun ngene sih. Lho enggak lah ya iki mau numpang nang sabun. Anu cawatmu lho. Lambene. Terus kene Elisa. Ya. Wah, mesti apik kuwi. Akhirnya Sabun dicekel. nguntir. Pelek sing diuntir apane iki? Shower. Oh modern oh ya. Iya. Welak. Padake jeding. Oh mati. Genti. Pus. Oh gebak. Showernya mati sumpet. Luwih Terus seger. tandone ra dikuras lumut tok. Luwih seger kok.
Peruk Elisados awakmu sik ning kono ya? Aku sik ning kono aku dicekel Celek pas apamu, Jo? pas dasku. Aduh ya, rasamu piye? Ya aku yo meneng ae. Lho ngomong. Sabun lho. Oh iya bener. Susu. Sing nyabuni tangane sapa? Tangane Lisa. Aduh ya ampun. Ya pas wajah. Iya no. Kowe yo muni harum. Ora iso no. Lho muni ya. Sabun lho. Oh, pas kono. Ya ampun Mas Sabun sing dadi kluthuk bae. Kowe ning pirang dina? Kene ya nek 15 menit lah. Aku mumet tau. Lah nyapa? Sapa pegunungan menggak-menggok. Aku pas ngombe antimu. Agante Aku lali ra ngombe antimu. Sapa pegunungan mumet. Aku nu karo nyanyi wong sinden. Di mana? Awakmu nyauri no. Di sini. Aku rasa nyauri. Lho ngapa? Nyaurono. Sabun lho Mas. Oh iya sabun ra iso. Kemana? Iya ta sa? Ya nek sabunan ngono iki. Sabunan kene Bang. Oh, Di mana? lah kok main dhuwur tok? Anu sementara enggak sobo alas karang jati enggak enak iki. Kowe kelemu gawe-gawe kok iso. Yo Mbak Elisa ini paling tidak salah satu public figure Iya. yang berkualitas. Biarpun beliaunya dari luar Palu. Iya. Luar Aku wong apa lho lahir di Palu. Ngono. Loh, luar pulau lho. Bahaya iki bahaya. Lahirmu di mana? Di Palu lho bahaya. Jajal dong. Salam hormat riyen Mbak Alisa kalian Pak Sugiono. Itu beliaunya lenggah. Pak Sugiono, nggih. Pundi to? Itu. Ketutupan lampu Ah itu loh beliaunya di sana. Oh nggih, Pak Sugiono, nggih. Kula matur nuwun sanget sampun dipun timbali wonten mriki. Nggih, matur sempan nuwun mugi-mugi pinanganten kekalihipun mengke kula nggih sederek dedonga. Alon-alone basamu koyo Dedongo gundul. alon-alon. Dedongo gundulmu. Wis ta alon-alon ki dedonga. Iya ning Lahirmu alon-alon. medeni omahmu Palu bayar. Lahirmu ning ndi no? Di Palu. Kamu besok kemana no? Di Palu. Sing paling penak iki lahir ning gone Biak kono. Ning Biak, anu daerah anu. Iya kono. Heeh. Lahirmu di mana? Lahirmu kemana? Biyen di mana? Lahir saya di Biak. Ya enak. Itu Pak Sugiono. Mas Pak Sugiono. Sugiono. Iya. nggih, Mempelai matur berdua. sempan nuwun. Mugi-mugi pinanganten kekalih mempelai berdua saged reruntungan kadya mimi lan kadya mimi lan mituno. Mintuno. Apa mendeli Mintuno. ya ya aku muni apa Alah boh. Kowe kok nesu ngladeni wong wedok ngene iki kudu dengan hati yang lembut. gimana saya Ora iso lah ya toh. Coba. Aku ngomong ngene wae wis panggilan sayang untuk saya kok. Mimi lan Mintuno. oh gitu Nah, jajal. mimi lan mintuno Loh, ini loh. Perlu dengan lembut. Halusan. Ora kok mbok kasar ngono kuwi. Wah. Ngono lho. gitu loh makanya kita jadi mantan ora Nah. terusan Mudah-mudahan mudah-mudahan Rapi, langgeng anggen gosok, dipun bebrayan lan enggal-enggal dipun paringi putra. Putra. iki nek nyalonke lurah no kira-kira bingung leh sosialisasi. Lah apa? Ha iki ya timmu ya susah no leh jelaske kok iso ya angel ram. Lah wis dong ora? Dong. Dong ora? Wis dong. Lah iya beres to. Urusane kan mung paham karo ora paham. Iya. Ya paham ya wis, masyarakate ya udah ngerti ya. Duwe bojo iki ra padune tanggane dikira padu kok. Lah omongane kaya ngene kok iso. Piye Mas jaluk tak gorengke ndok? Moh ndok Ndok siji apa ndoke loro? Matane maksude. iki bahaya iki. Ki omong apa? Iki bahaya lho omongane. Ayo iso Balen goreng ndokku mbok goreng terus sangklir aku. Lah kowe apa duwe ndok? Aku tak WA-i tak foto kok tak. Lah apa duwe? Enek loro. Ora duwe sabun mosok ndi ndok. Oh iya sabun. Jane sabun iya lho bener. Mbak Elisa, Cek. pamundhut saking keluarga ingkang kagungan kersa ngersakaken podang kuning. Cok, Ya, Ono nggih. kalian buninin nggih. Niki Piai Agung sini tuh cinta budaya luar biasa. Sedaya sedaya nggih, Yai Sri Wedari. Ah ngawi. Nggih. Sri Wedari itu kalau kamu bisa mengorientasikan apa Mbak Esa? Sri kuwi Dewi ning Pari. Diwaning pangan. Deo. Dadi insyaallah warga masyarakat kene ora Sing bakal tak kekurangan takoni iki lho nyuk munyuk. Iki bojoku kok. Tak wangi. Dewe ning Pari, dadi subur. Subur. Wedari apa? Wet. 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 Wet apa? Wedar, wedar. Wet.
Balik kuwi nek to iki. Jodoh kowe. Wedari telah dibuka. Nah, Dibuka. Ri. Dibuka berarti iki mau sing subur iki mau dibuka. Dibuka. Oh ngono. Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti kamot baik dumadi. Insyaallah warga masyarakat kene ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin. Legene wangun lho bojoku ngono kuwi lho. Pinter. bojomu. Monggo aku dadi bojo. Bojone. Iya. Wah iya. Rencana. Kok bangga gundulmu. Bonggo ki bangga ku lho, Mas. Iya, basa Jawa. Bonggo. Nah, ngono. Lah iki kalau monggo ya kalah mangga. Berarti nek podangku ning nggih Nggih, nggih. dibawani, Mbak. Ayo. Oke. Cocok. Nadyan wujute mung rasa ngandani to. Reti aku. Lexi. Kapake. Wong lanang nek di ngono ki meneng biasane. Aku nyuwun Mas yo. Enak Mas yo. Aku di CJJ. Apa kuwi? Cipok jarak jauh. Yo kamu anu no, SA no. Apa kuwi? Seneng atimu. Iya no. Ngono. Jere SB, Apa niku? sabun. Berarti ya MNK. Apa kuwi? Muntuk. Yo. Ini lho Mbak, Pak Sugiono itu biayane ra bedak-bedake lho. Ja. Waduh. Yogane ya jarum ya surya. Ya. Kamu tahu nggak artinya Pak Sugiono? Ini filosofi loh. Apa filosofinya? Karena apa yang disuguhkan jarum Jarum. jarang di rumah suka pergi. Oh, Jadi beliaunya itu golek upaya-upaya kanggo keluargane. Oh iya. Nah, ini yang ini Surya. Surya tegese. Suka uraan tapi dapat dipercaya. Beliaunya biyen pancen melanglang buana tapi dapat dipercaya. Loh, ini loh. Ngono. Kula wae Ji Samsu. Si Samsu apa? Loh, pripun to? Jiwanya sangat-sangat sampurna. Wah, iki tunggal iki mau lho. Kalau wae panjenengan napa, Gus? Minak jinggo. Napa niku? Napa niku? Apa? Kowe ngerti ta? Napa niku mireng? Hah? Minak sing kono. Rokok. Lah tegese. Lah sampean sing ngerti nomor Sing ngerti jenengan. Mosok aku kono. Lah rokoke padha karo sampean lho mau. Kok iso? Minak sing kono apa? Aku wedi lek rader kok. Bener. Minak sing kono apa? Miring penak jengging monggo. Lah, kula wau bentul kok. Apa kuwi? Saben-saben mesti nutul. Oh iya bener kono biru kok. Lha. Alus manis nengsa Ting. Sendu. Apa? Ting. Maneman. Oh, rokok to. Pali ya. Oke undang-undange wong loro. Goleki. Jane ringin papat kowe tak goleki lho, siji loro ki ngendi ngono tak. Goleki si podang Mirengke bawane Mbak Elisa njur kalih udut nyan udut napa? Niki to. Ah niki kersanipun seiya sekata kula alih panjenengan mawon. Oke. Sasmitane angger ning nika ganti. Oke, siap. Ning. Nah, Ya. ya. Ngirit. Ibu bunga henga Ning. Jalan terus. Iku Ning larase lapas ning. Oh sik njaluk ning dek. Ya larase kudu angger pas. ning iki rokoke gentek. Iya. Ning. Sik payu kok maneman. Monggo Mbak Elisa. nyanding bisa dadi Ning. Oke, Nah, no. ini lho, wong iki Peraturan, no. sehidup senasib serumpun sepenanggungan. Wih, cangkem mau kompor gas ya. Kayak ngebong resek ya lambene. Ning.
nuwun sewu. Enak aku balik rene. Sans keca. Monggo Mbak Elisa. Ning. Ayo pas dong. Iya. Ah, cocok podang. Ning. Ning. Ning Mas Cahyo Hei, kalau wis dining. Ning. Hei. Upengmu krungu ora? Ning. Ningi genti. Aku bengi iki budek aku. Oh, bocah sak karepe dhewe. Aja Mbak Min itu. Dek budak cilaka pesen sundukan loro kayak 5. Malah jedot no. Sedot. Yo, Ya Mbak Elisa, yo. Podang kuning. Dados. Esuk awane ngomah ora
Matur nuwun Mbak Lisa, engko disambung meneh. Mbak Tatin, monggo. Dipethuk nganggo tukung-tukung. Dados. Ya oleh masuk. Mondro guna sehari-hari bebek setukung weke weke wek weke weke wek weke weke wek weke weke wek. Saiki yo ngene iki spote. Dalem. Kok aku metu kok nggo awek-awek iki maksudnya piye? Niki Mergo tentang hewan tukung-tukung Tukung niku niku lho. Pitik. pitik. Nggih. Kowe ngerti kowe Pitik. Dadi awakmu ndekem terus jagone ngedreki. Aku pitik wedok. pitik itu babon. Apa sampean ngene iki lho. Babon ngene kok. Wek. Ngene aku jago. Wah, sok mbok ngonokne tenan. Ya pitik ngono kuwi. Iya. Engko lek wis rong wulan apa rong minggu, Nggih. pitik babon bahaya. Piye? Cekel strek Terus Ngapa wi? delok ndoke senek poto. oh, maksudnya dites. Oh, Tes. carane ngetes piye carane? Pitik cekel strek. Cekel terus. Dase ning kono brutune madhep rono. Terus biasane terus disogok. Aku Ngene. tak delok le nyogok lho. Dah, ora usah didelok ya engko apa Nek piye. nganggo tangan sing endi? Aduh babon yang mburi enek ngono. Tangane sing endi? Jentik biasanya jentik. Heeh. Selep ngene. Ora iso no seret no kuwi nek wong jentikmu garing kok. Seret mesake. Ya ben terus mutul sik. Lambing. Iso mbok delep nih cantongku. Jare seret. Nggih sugeng dalu. Ya Tin. Nggih, Mas Cahyo. Nggih, Mbak, Mas sing dalu. Cahyo. Baru pertama kali ya kita ketemu ya. Ora lagi bisa niki. Iya. Iki ya? Wah, Inggih. ya berarti dadi kenangan ya. Pas karo Ketemu Mas Ayu ya. Maksudnya dadi kenangan piye? Dadi kenangan iki maksudnya pertama kali ketemu Mas Ayu berarti awak nyambut geber kan karo aku ngono lho, Tin, ngono lho. Ngomong apa? Berarti share tenan. Share tenan. Mbok nek karo kancane ra ngawur lho. Nek ngamplok iki delok-delok ora ngono kuwi. Lha awakmu sak nggon-nggon. Gugon. Ketoke Mas noleh ngiwo. Oh iso. Cobi Mbak Tatin kali Mas Jomlu duk cobi kengri kene. Waduh, kapapak ungelipun kodhok ngorek. Wah, manten. Mbok ya. Iya kaya Mas Dimas. Piye iki? Sampun kawis tara saking ketebian jenggaripun temanten kali saking sasana palenggan. Alirap lumampahipun. Iki laku apa ora? Ngene. Dajal pantes ora ngono lho. Dudo. Wae. Anu, sah sini sah. Non sewu nggih, Mas. Non sewu nggih. Nggih. Non sewu. Damel anu mawon. Sampeyan kene, Dok. Sampeyan kene, Dok. Hop. Nah. Aja nemen-nemen lho. Sampun kawis tinggal saking ketebian jengaripun temanten kekalih kabedol saking sasana palenggan. Kapapak sabergadaning para pandherek agung. Mijil saking Sriwedari Hadiningrat. Tindak sak pecak lumampahipun temanten kakung Sarimbit, temanten putri. Kadya. Mosok sekali to Mas aku ora. Mosok mantene wedok penyakiten. Ya sing apik. Wah, Iki sikile lagi sakit. ya sakit tapi disehat-sehatke iki ditekani tamu. Tonton wong akeh lho. Kamu sikil sakit tak obati. Jenggaripun temanten putri kagandeng temanten kakus mijil saking palenggan. Kakung kok kakus. Temanten jumbleng. Temanten kakung kuping kuwi. Kakung kakus. Kabeh dening temanten kakung tumuju wonten ing kawah prawiran penyanipun Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu. Kaya MC Kaya Mas Joko Klenteng. Ing samangke kapapak para manggala dumas kadherekaken Sang Suba Manggala cucuking Adicara.
Lek nggawa kaya ora kaya nggo pitik mau lho. Mosok Iso meneng to. Kenyek. kenyek. Kaderekaken para piyayagu. Iki nggo. Bapak besan ugi. Kuwi meneng to. Upami Dhuwur. Wah, kamu sing gede. upami Kudune dhuwur. Piye to ing samange. Iki kita temokne iki lho kok rewel ae. Dipirsani para tamu. Tamune iki kadung lenggah. Sing wibawa ngono. Ora sasuwi-suwi aku selak bubuk lho. Ya kose, kosok. Aduh ngombe jamu surengat. Ing samangke tumuju kalarapaken wonten ing dampar keprabon. Kadung mimik jamu surengat. Apa kuwi? Sore diombe isuk jengat. Kalarapaken wonten ing sahandapipun Kanjeng Rama. Sungkem dumateng Kanjeng Ibu. Iya. Temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Rama. Iya nduk anakku sing Kula nyuwun pangestu Rama. Iya. Mugi kula bebrayan kalian niki luwak menika kula saged Garangan. saged to langgeng Rama. Ganteng ngene luwak. Ya krana pangestuku kanggo sliramu ya nduk, muga-muga bisa tumekaning kakilan ini kang jinangkah sateruse ya nduk. Injih Rama. Salajengipun temanten putri sampun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Titi wanci gilir gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho, Aduh, pipiku terluka. kok sarepe mbok abong iki lho. Ibu nyapa to? Iya tapi ya nyuwun dipangestu tok wae. Lah karo ibu kan ora apa-apa lho. Ora sah, kok isone ngesor wae. Karo ibuke dhewe nyapa. Mantan Tak lancang. wapuke enek bojone Enggak sakit. Mas, aku nang kene lho karo mbok nika ya nyosor. sawetawis sampun Nyapa. Ndang. kawis tinggal. Ibu. Bu, Apa? mie bu. Nyapa kok iki lho. Nyuwun dipangestu. Wah, Lah kan yo titi wanciku. Ayo jajal. Apa? Suwun dongane. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalih diajeng Tatin dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya tak pengestoni ya Le. Muga-muga padhang jembar dalanmu ya Le. Oh, mbok koclok. Lah kok dongane wong mati. Maksud iki mati nggon lehmu duwe lelara. Maksudnya kuwi. Sampun lumampah adicara sesungkeman lukar gumantos temanten putri sungkem dumateng Kanjeng lukar gumantos dumateng Kanjeng Ibu. Pindah iki pindah. Ya pindah. Piye to? Aku kene rono. Malah Kamu gawedi napa. Kowe manten urung apa-apa wis gua ada HP ora saya. suwengane ndumoke kono lho. Bojoku wis punuken. Apa? Padake buta ae ora. Apa? Langsing. Sikut. Langsing. Ibu, Piye-piye, Dok? kula nyuwun tengah pangestu nggih Ibu. Muga kula Kok doe. bebrayan kalian menika saged langgeng sakinah mawaddah warahmah nggih Ibu. Ya, tak pengestoni. Muga-muga ndang rampung ya. Rampung Rampung. apa? Acarane ki. Ya bener Oh, dongane. nggih, injih Ibu. Ibu ku Kula simpel. ngesina mboten betah menika pengen Ndang malam rampung betah. ya. Ya to. Kok ndang rampung mbok biadab nang lho ya. Sampun purna anggenipun nyuwun dipangestu temanten putri dumateng Kanjeng Ibu. Sik enek. Lukar gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Bapak! Bapak! Cacat. Nek kono ae nyapa mbok cium. Kono ae. Aku lo gigit. Kok malah gilani. Kok dicontoh malah gilani. Halo. Aku wedi, aku wedine mbok gigit Aku enggak. Aku juk lunga nek mbok Wedi gigit. ya? Bapak,
anakku nggih. Oh sing men, Pak. Nyun donga pangestunipun mugi-mugi anggen kula beberan kalih diajeng tatin dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah Bapak. Kowe ora perlu nangis anakku. Sing ndak tresnani soni. Donga panjenengan. Ora ana wektu sing tiba kabagyan ning dina iki ya. Bapak karo Ibu Trenyuh ana ing dina iki. Le ya ampun Le. Kowe kudu iso gulawentah kepiye carane dadi pemimpin rumah tangga. Nyampe ya tadi. Bojo sing nyampe ya. Bapak Trenyuh le. Trenyuh duwe anak kowe. Pirang-pirang tahun wis tak arep-arep. Kowe iso rabi le. Anakku banget apisan. Bapak kepiye? Bapak, Opo? Bapak kaya asu. Nesu. Nesu lho. Lah kok rai mbok barbel. Lah ibu yo seneng kok, Mas. Aku bahagia. Jebulane rambutnya ngono ta? Rambutnya kenapa? Kesuwan Aku ingin petukan urung ngono lho. kesuwan ragi. Terus dadi ngono. Mateng. Iki lek malam pertama, heeh. Yo, malam pertama gandrungan. Aku enggak mau. Mas, kita minum ini dulu, Mas. Iki ra iso njupuk. Iki tapi ta. Tatin. Ya apa tok tatin geng ngono. Tak nendok, Bebek. Meneng kok iso. Sepurane. Aku tok bebek wis ratek tedas. Aku mesti ngembendok boyo. Iki aja ndek Pak. Mas Lidik. Dawa. Pira mesra banget. Contone sampe karo Mbak Alisa sing mesra. Sayang. Kerake Mas Lidik karo Mbak Tatin. Aku besok dibeliin jam kayak gini ya. Saya belikan jam yang limited edition. Ya. Angkringan udan sepi eno kok jam ngawur. Makasih loh ya. Nanti kamu tak belikan kalung ya. Iya, kemarin makasih transferannya ya 5M buat penthouse. Ya, yaitu buat beli kalung 50 5M 50 gram. 50 peti. malah di penjara kaya kakek slot. Sayang. Sayang, adek to. Adek lho. Ya. Aku sesuk ditukokke untuk Mas. Duit kuwi sentek tanggo ngeslot. Lah ya piye masa ya bojone ra ditukokne apa-apa lho. Lah piye info chip tok aku. Iki bojone tekone kalung iki lho. Tak tukokke kalung. Iki lho ditukokke kalung. Nah, kalungmu didol sampe tak kalung nyaret dewe ta ben bosok ape. Mangane nanti Mas Lidik. Anu nun sewu Pak Cahyo, karena saya keluarga yang bahagia. Dek, nanti kita makan di Swiss ya. Di Swiss ya. Ya, kita Mampir makan ke Kapadokia. kebab Turki. Kebab Turki. Kebab Turki Sama terus spaghetti ya. spaghetti nanti Makan apa pagi? steak original ya. Pagi itu spaghetti, siang steak original, malamnya kebab. Kebab. Aku suka banget. Aku tukokke kuwi kaya kuwi lho, kebab. Kebab, spaghetti, hamburger. Aku ya seneng kuwi lho. Oke. Tenan ya Mas ya. Santai, tapi aja kekeh ya. Lah apa? Aku turane kono dipakan wong loro. Masa ya turane kita. Adine ngedot ning Kamu nanti kalau tak ajak jalan-jalan ke Swiss, Ya, tak belikan baju yang sekiranya agak Kedinginan gitu loh, Iya, iya. takut yang tebel. transparan ya sayang. Kok transparan? Ojo transparan. Berdua kita biar Ojo mesra. transparan. Wis bahaya. Oh, ketok. Loh, transparan itu dalam arti luarnya, dalamnya enggak, tetap ada lapisannya. Iya. Tukane kain ya. Transparan padha iki. Ojo ngono ketok wong aku disir wong aku ya lara Lah, ati. ya aku pengennya padha iki lho transparan. Butel mori sing 3 meter. Kamu tasnya ingin apa? Aku mau yang branded. Branded. Iya. Nanti saya belikan tas branded ya. Ya, makasih. Ya, sesuai dengan keinginanmu. Sampai aku Ya. gege. Mas, masa aku bojomu, aku ki dandan ayu ngene iki ya ben iso ditukokke kaya ngene lho. Lah sok ben lamun ora duwe duit tanggapan sepian gue cek-cek kan pas gue cek-cek. Gue cek-cek. Ya masa aku tukokke ngono. Kamu mau tidur di hotel mana sayang? Aku yang bintang 5 dong minimal Oke. dong. Yang langsung kolam renang bawah? Iya, Oke, kalau siap. nanti yang kamar mandinya bisa terawang gitu. Betul. Kamu suka ya? Aku juga suka kok. Aku turu nang hotel bintang. Kowe ora tau malah biduren kowe engko malah. Apa Mas, aku urung tau nang hotel Lah ya. bintang 5. Durung tau engko lek ngrasane spray utawa wase adem kok malah biduren kowe engko. Ya aku mbok pisan-pisan ngrasake kaya Ade bubuk ning debok. Aku gak telan. Nanti kita Ya, pernikahan nanggap apa coba? Apa?
Kita malamnya wayangan Pak Anom. Wayangan Pak Anom. Pak Anom Dujo Kangkok kolaborasi sama Mas Sahyo. Iya. Kolaborasi. Ya. Terus Keren nanti dong. siangnya itu kita panggil campur sari Campur siji sari. dhewe Boyolali. Oh iya. Terus nanti paginya pesamuan Pahardian itu Palapa. Meriah banget. Iya. Suka. Awake dhewe sampe nanggap Mbah Wondo. Terus engko meleng karo Mbah Wondo, aja enek sing nanggap wayang Cahyo karo Kangko, ngono ya. Dadi kono ben sepi ya. Ate Mbah Wondo. Masa aku dadi bojomu kere banget Mary, lho. Mas Mary. Ayo piye? Ate dalange aneh Kalinggo. Coba suaramu jajal. Jajal bojomu kaya ngopo suaramu? Anu tasnya cek-cek iki. Kau, aku pengen koyo ndek kae. Wih, Tukoke. Tukoke. Angkringane sepi ra nek pemasukan. Kayak piye carane ya? Iki mau di WA. Wis men 50 teh. Mangsane. Sundukane dipangani nggo tambul cacah iki wis. Mbak Tatin niki wonten pamundhut. Nah, Napa nggih? sesideman saking keluarga Pak Sugiono. Tahun iki karmane Mbah Wondo. Mbah Dewondo sesideman. Wanda sapa? Mbah Wondo ya papae. Ki sing ngripta Mbah Wondo. Pak Sukron. Pak Supron. Ojo Mbah Wondo dikira penyimi Mas Yono biyen ngawur. Iya, nek ngene aku iki Wanda iki bakul wedhus sih. Mbah Dewondo. Mbah Sukron. Mbah Sukron Suwondo. Lah, Kuwi ngono. dalang sugih ngarepe tamane ombone ra mungke. Dapurmu kayak lapangan yo. Lapangan mripat ora roh. Duduk taman to niku. Lapangan. Kayak lapangan desa. Lapangan desa taman matane. Taman. Wah, Kekrek lambene ora. oh putrane we ngerti kok Tak oleh taman. taman. Dadi ku dibangun. Bapak. Cih. Bapak iki, Mbak. Saking Pak Sugio. Nggih, Pak Sugiono. Nggih, nderek ngaturaken matur nuwun kagem Bapak Sugiono. Sampun kersa nimbali kula kalian Elisa. Nggih. Atas ah. Mugi sedaya pinaringan sehat. Amin. Ayam tentrem nggih, lancar rezekinipun. Amin. Nggih, amin. Menika ngagem bawa? Oh iya no, nggih sing dinteni iki jenengan. Wah, tenan. Apa nak? Apa ta? Mbak aja ngono kita. Kayak teta-tete bakal tahu bulat. Nek jeblok iki lho. Teta-teta. Wiwitane Diajeng. anderek sang pekek. Aku ki yen tresno marang sliramu. Piye, Kakang? Ora bedak-bedake kok diajeng. Ah. Enak banget sayang. Mas, aku didulang ngono. Sambil mendengarkan suara-suara seperti ini ya. Sinden nangis. Dalu sithik ya. Ora iso. Kudune Boleh, dulang. Sing ragat to ngopo Boleh, kok Dewi. njaluk lho. Wis goreng entek. Kamu mau daging sayang? Mau. Ini coba. Aduh. Enak banget apalagi yang nyuapin kamu. Nembang osek karo tak golekne ya. Ya. Golek. Pria bagus. Aku mau kentangnya. Kamu mau kentang? Wis Mau oleh. kentang. Oh, minta kentang. Iya kentang. Nanti tak kasih kentangku. Aja dikeke kuwi. Kuwi ndekku. Ya sabar rek. Lu anu sing khusus nggonmu wis tak godhog. Ya ning sesukne aku kan nek sing cilik lho. Iya, iya. Banget sih ini. Aku juga mau kok. Mau. Tak tiup dulu. Kayak nganggo piring kok iki godhos. Awak dhewe kan becek. Mbok ora ngono kuwi to. Yang penting kan bukan jangan dilihat dari kerdusnya, tapi dilihat dari keikhlasanku untuk menyuapi kamu sayang. Ana aku tidak jepret. Kamu mau lawuk daging? Mau. Lawu. Pak, kasih 4. Coba. Ini ya tahu nih. Nembang. Enak banget. Nembang. Kamu nembang dulu sama tak gresekkan bentar ya. Tak gresek. Yo ngalah. Kang olah bu. Sayang mau minum nggak? Enak ya. Sawan menyang kutha Anak iki
Mbak? Mau. Benterat terus yung yun. Sudah ready. Mas, masa aku ngonoan lo? Sementing kan cinta. Nah, aku gak mau. Kamu jangan lihat dari bungkusnya. Kamu kalau ini bungkus ini bisa membungkus dalam nasi ini, tapi kalau aku bisa membungkus hatimu sayang. Waduh. Aku yang penting hatimu. Nah, iya. Kalau ini aku mau. Tapi kan kamu kan ya harus tahu toh, kamu harus mau saya suapin toh sayang. Kamu aja yang tak suapin sini. Jangan dong. Kenapa? Aku jangan no. Rupamu. Sayang, aku bikin teh buat kamu. Aduh, makasih. Iya. Makasih ya nih. Nyum, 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 nyum. Enak ya? Aduh, Pikiran aku segernya loh. bukan main. Tak dulang ini Thomas. Kamu kan nembang, jangan nanti Iya. kan konsentrasimu terganggu. Oh iya, kamu yang makan sendiri. Enggak, kamu saya suapin ya. Aku gak mau. Wes tau meneng wae. No. Yes. Aku lo Ya, yes. Sarono Aku bahasa no. Inggris. Aku yes. Hak. Lu ya toh? Selain Sawa sih ngomong untuna kalau ya lo. Untumu. Kamu lauknya ini kurang asik ya? Enggak. Kulit mau kulit. Enggak. Mau, kulit, kulit, silakan, kulit. Ya. Kamu Masa kulit itu? Kulit terbang. Kulit pitik apa kulit? rambak. Wih, iki terbang kok iso apa kayak Lanjut ya. Nggih. Ya. Selendang kuning. panas toh. Apa tah? Panas. Nah, Ngono kuwi mbok alon-alon nek panas. aku pakai. Rupanya kok kok tikus. Nek panas ki alon-alon. Le mangan kok tikus Leh, itu. leh. Wis jan. Wis ayo nembang. Oh. Saya tak ngasih ini ya, biar kelihatan apa-apa. biar kelihatan saudara. Iya, nggak apa-apa. Ya, karo Baik. nembang, karo nembang. Kang Sake. Wah, dari. Dudu sampean aku. Oh iya iya. Ngesor ki. Selendang kuning. Kang Sake. Suaranya enak loh saudaramu ini. Oke. Kangge. Lagi kasihan. Nah. Suara kurang permana. Ape, ape. Iya. Ape. Ning basis ngungrum. Apik to Mas ya. Suaramu ngono kuwi yen aku karo ndulang bojomu. Nggih. Wis penak. Ayo. Iya. Jenengan nyematke Iya. aku wae Yo, soalnya. penak. Nek umpama bojomu mangan entek akeh ini aku seneng. Aku ya seneng Mas didulang terus ya. Bojomu ki apa-apa doyan kok. Anggung marang bendara. Ya ampun, kasihan aku ambil ya. Ya Sulestyo. Aku ya Minum. dulang anak labet. Minum dulu sayang. Minum. Dia nggak bisa kalau minumnya gitu nggak bisa. Aduh, Terus gimana gimana? sih kamu itu? Gimana? Ayo, ini dipegang. Oh. Ikhlas asbak lho. Ayo, pegang. Minumnya lagi. Pegang. Rekoso menit. Pegang. Iki mulute iki cilik. Ayo, bocah iki. Dipasti. Mas, kok yo gelem. Astagfirullahaladzim. Iki banyu kendi apa latu? Ngombe kaya talang ora. Pokok leram lho gumun aku. Golek mangan samplok aneh. Ini tak benar. Aku ning omah lho mimikku lho. Apa? Green tea aku iki. Ayo, Mbak. Iya. Pijer ngincangake alis. Yuk. Terima. Terus no sesi demen.
Terus terus. Pan madang piye ora lho kok rayu potok iki mau. Bae dadi dagelan blong iki rekoso ya, Mas. Lah kan dadi korban terus sampean. Alah, sing penting iso tuku susu karo Pampers. Lah iya, ning kan mesti bayarane luwih akeh ngono kuwi. Lah ya ora mungkin. Ora mungkin rekoso lho dadi blong iki. Ya, tapi kan pemikire kono. Awake dhewe karek nampa. Sampeyan lak kakange to. Nggih, Nggih. iki seneng kok diblong ya. Seneng. Seneng. Seneng aku. Diblong seneng. Yo kuwi ngeblong terus. Besok jak aku blongen aku. Lah biacok gegirmu. Iya, Pak. Urip ana kula gedhe. Yo, diangkat alon-alon. Koplo, Mas, yo. Koplo. Asik. Oh. Ayo yo. Oh. Terima kasih Mbak Tatin. Nah, mangke supados mboten juarai dipun sambung wonten ing goro-goro nggih, Mas. Nggih, tawon wonten topipun lakon kedah wonten tutukipun, Gus. Betul. Siap. Panggih wonten patut nyongo mangke nggih. Siap, nggih. Sembah nuwun. Ya, Nduk, rerakit mbacutke gelaring cerita. Tak derekke, Pak.